Sri Tinon langning pamyan busana sutra kang maneka warna renggeng kencana rana bandera layu kumitir sindrang pandres sing maruta serna kumaraning wiyat matian kumlebeting dwaja Sobrasta kayuku para apal puspita handraing bumi Wulung kago kakendang ngawut ambyar peksi keterajang rerungkat kadya padang jinglang-jinglang kajeng gurda rungkat kapapat satu boya rasar-saran ngungsi pomah aning jurang ing rugan gumuk ginempur arga ing usungan sakala awarata dalanggung saka tandhing Prawadyabala. Oh, sini gegandya kang cinarita grisi munggal kawi wong pujangga. Para ginawe adoh ginawe perak tunggal panggung nang siji pocapane awit ewuh lamun sinarengna. Haneng budita ingkang minangka gancaring cariyos nenggih wonten kayangan kasetran Ganda lumayit sinten ingkang lenggah wonten kasetran Ganda lumayit yen sinawang saking Mandrawa pindha mangsaing yuda
duwe makan duwe iki wilangan loro makan duwe adegan ingkang angka kalih menika wonten ing kayangan Wukir Pidikan sinten ingkang kepareng lenggah wonten ing kayangan Wukir Pidikan dewaning para kajiman Jim Baju Barat nalika sampun anuja lenggah wonten kayangan Wukir Pidikan nampi rawuhira ora sidanyang durna tatan kantun menika patih kala pralemba dangutan pangit paring pangandika mangkono pangut asmaraning dereng dereng kawiya sing ladi Prasasan badal kersa newang agung mulane pebu wong urip sapar sona buleng ratu kudu ikhlas lair batin aja nganti nemu ewo malah bisa ngayu palungguhan ulun netra kapi katon kod diwaspadake kaya wayah ulun Kumbayana kanthi widada sak lakunira Kumbayana aku kulon widada lampah kula kali sering sapi kala boten langkung ingkang wayah kepareng ngaturaken sumung keping pangabekti gegonjo iya ya Kumbayana tak tampa ora astuti ulun genti kita tampani Kumbayana sanget yen kula mundi kula petaken wonten pucuke ring mula mebeling pranaja duweng wijang rumegeting werdaya angwibana cahyana recaya daging kayanan kula apa kulun iya ya Kumbayana
Ora prayoga nunggon kita marak sowan Ngabyantara Kumbayana. Iya, datang sendika. Patih Prajineman Sindung Garba. Wong teteyong kala ludra paraceka belah iblis lan najik-jikan. Wonten paring dawuh Pungulun. Piye nggonmu ngerake gak palungacan ndak ilu-ilu Banaspati. Padha widadda kabeh ora ana sing cicir. Dateng sendika. Wah, dawuhipun Pungulun Betari menika para kajiman gak palungacan ndak ilu-ilu Banaspati menika samya ngelak samya luwih kepengin nadah kala manungsa langkung-langkung piyantun ingkang sukerta wekdal dinten menika para kajiman sampun samya kaluwen. Iya ya ngene. Prajineman Sindung Garba golek ana ing jagat iki wong sing sukerta siji untang-anting nek loro wedok kabeh kembang sepasang lanang loro uger-uger lawang iku dadi tadah kala mangsane para baju barat. Luwih bocah untang-anting sing ora diruwat kuwi dadi tadah kala mangsane para baju barat. Iya sendika menawi ngaten. Kula mangkih badhe nimbali dhumateng para baju barat. Wah, kula badhe golek wong sing sukerta dadi tadah kala mangsa para baju barat ulun. Iya ya mengkono. Kumbayana wigati apa kita munggah menyang kayangan Pungulun. Mboten sanes. Kula pun tatisi dhumateng anak-anak kula Kurawa, anak kula pun Kurambadewa. Wekdal menika Angupadi sejatining kanugraning Jawata singkang sinebat Wahyu Eka Jati. Mangka kula ngertos yen Wahyu Eka Jati menika dewa ingkang nurunaken langkung-langkung ingkang pun tedhaki menika namung tedhakipun para Pandhawa. Wekdal dina menika putu kula pun Abimanyu nggih badhe mbangun kasatriyan Tanjung Anom. Iya ya sak banjure piye Kumbayana. Niki ngaten Pungulun, gandeng Baladewa Setyaki sampun kula pejahi. Kula pasrahaken dhateng ngarsanipun Pungulun supados cabar anggenipun bangun kasatriyan Tanjung Anom. Lamun kula nyuwun pangayoman supados Pungulun ngembani, nenggani, mengkoni dhateng momongan kula para Kurawa sedaya ya ngene ya Kumbayana. Tes pundi Pungulun? Ulun bakal nyarujuki apa kang dadi atur kita namung besok perang Baratayuda Jaya Pinangun mbuh kuwi Kurawa kalah mbuh kuwi Kurawa menang yen mati dadi tadah kala mangsane Baja Barat. Nggih saku utamane bangkene dadi padah pangane para Baju Barat ora esuk maneh dadi andahanku kita saguh. Nggih kula sakah yen pancen saguh ayo kaya ngapa wujuding Kendhaga Kencana kang isi Baladewa marang Setyaki. Ayo derekno tak cemplungne nang kawah Candra Dimuka.
Wirata karya wangsit modharno ngelmu kang sunyata mangkuliring kasujanan manetepa madu tanpa tala imba-imbananing kayanganira Kumbayana paring dawuh pukulun ya iki kang aran ana neraka jahanam kawah candra dimuka iki pukulun lajeng kersanipun pukulun saiki kunarkane Prabu Baladewa Setyaki bakal tak lebokake nang kawah candra dimuka mangsa burunga dadi apa supaya dadi ndek-ndek bleget apa tak cemplungne Kumbayana mangka kula aturi mirsani dados menapa kocap kacarita nalika semana bangkenira Prabu Baladewa merah Raden Setyaki arsa kalarung jroning kawah candra dimuka miwah kembang cangkok Wijaya Kusuma badhar sejatining wujud Prabu Baladewa Setyaki miwah kembang cangkok Wijaya Kusuma ana matengga ingkang jumedhul saking kawah candra dimuka gawe geger jagat Garadha gurure kakiri Rananggana gawe gelar sira wang di Adi Gustyaki kula wonten dawuh Koko Prabu awake dhewe salah kedaden dadi macan sakmene gedine mongko kasiksa ana jroning neraka jahanam di waduh Koko Prabu kula ajrih jroning neraka jahanam jebule kathah tiyang ingkang cumemplung neraka jahanam menika werni-werni wah, niku wonten wong dhuwure rajamak. Kok cememplung nang kawah candra dimuka. Nika tulung mangtakeni. Kisana kula nyuwun tulung. Kowe iku sapa? Kula niku nalika sugih mboten nate ngibadah. Kula nalika urip teng alam donya niku kula seneng ngrentenke dhuwit. Dados kula didudut sak menten dawane. Ning kowe wis kapok. Sampun. Nek kowe wis kapok, kowe sumingkira. Nggih.
aku tak kondo karo keluargamu tak kunjuke ngapura. Nggih niki tangan kula sengkleh sampai stroke separuh niki aduh. Sakit. Wah. Kae kok malah wonten tiyang wedok kok meconot sakmono gedene. Kula nyuwun pangapunten. Panjenengan kok macan kok iso tata jalma. Iya, aku menungso kedadian saka Ratu Mandura. Kowe iku sapa? Kula niku wong wedok sing ora tau gemati karo wong lanang. Kowe kuwi Nggih, malah sok kula royal tinggal royal kare yoga-yoga niku. kowe wis tobat. Sampun mosok pedaran kula beduduk sak menten gedene. Nek kowe wis kapok, tak kandhake keluargamu. Nggih. Ya. Werna-werna. Waduh. Iki ana wong manggul watu ilate melet sakmene dawane. Iki sukmane sapa iki? Kula sukmane yoga anggon. Lah kok irungmu meler sakmene dawane. Kula niku nalika dadi yoga mbiyen mboten gelem rabi rono rene ming detutke mbok kula dhewe mawon. Nggih. Kowe kapok, Kula sesuk tak rabi. kowe gelem rabi nggih, kula tak rabi. Wah. Kaya ana wong meneh. Kula meniku tiyang sing uripe tansah gedhekake karo royalan mawon. Kowe kuwi. Nggih, mula kula tusuk pedang mriko-mriki. Ya, nek kowe wis kapok baliyo golek dalan sing padhang mengko tak kandhake keluargamu men dijalukke pangapura. Nggih. Ya. Lah niku wonten wong bagus kok kudung serban niku sukmane sinten? Lah kae nek arep ngerti sukmane dalang. Mula rono rene ora di sukmane dalang iki kena direbung karo widodari. Mula ora disiksa. Nek sukmane wiyaga sisirane sok nong yimbul kuwi. Sesuk nek mati hukum nang kono dudut ilate. Nggih. Wis ayo ae dhewe kejaba nulungi marang sukma-sukma. Mula sok para kawula, para wiyaga-wiyaga mung seneng budidaya awake dhewe. Njalukno pangapura roh-roh ingkang sing wis dibanjut marang Gusti supaya nang kono entuk pangapura. Nek wis entuk pangapura ora bakal lali sukma mau ndongake marang kawula ning jagat. Lajeng kersanipun, ayo goleki adikku Kresna sing iso ngruwat ming adikku Kresna. Kalamun aku ora bisa goleki Kresna, aku ora bisa wali teman jati teman mulo. Ayo Setyaki goleki marang adikku.
mrikata dian Gatotkaca salira manandang ana mancat pundak nguntir jangga Kakang Gatotkaca Biyadyantasena awake dhewe dijaluki tulung marang Adiku Abimanyu nggone bakal kayuh bangun kasatriyan Tanjung Ananggiya. Mula waspada ngati-ati jaran mung kebecikan kuwi akeh duraka kang bakal ngalang-alangi kang bakal ngrusak marang karahayuning jagat iki Kang Gatotkaca. Ayo aku tak ngambah ngantriksa adiku Antasena ngambal daratan yen ana apa-apa mengko gejuga lemah kaping 3 pun Kakang Pang bakal prapta bantu binantu marang adik. Ayo Kang, goleki sukertaning jagat iki. Buta tata katriwisraya Indriyaksoma ruta pabarisaning para yaksa ing Ong teteyang kala ludra paracekoblah iblis lanat jig-jigan nampa dawing pukulun Bathari Durga aku saandhahanku kudu golek pangan wong sing sukerta nampa dawing pukulun Bathari Durga wong bocah untanganting wong sukerta dadi tadah pala pangane para baju barat bocah loro lair lanang kabeh wigur-wigur lawang yen wedok kembang sepasang kuwi dadi pangane para baju barat. Wah ana sak omah duwe anak lanang 5 lanang kabeh kuwi jenenge Pandhawa kuwi wong Sukerta dadi tadah kala mangsane para baju barat yen lanang Pandhawa wedok Pandhawi papat lanang kabeh ampilan putri pipilan widadi tadah para mangsane para baju barat nang alam dunya ana bocah untanganting ora kok ruwat dadi tadah mangsane para baju barat. Wah, wah.
Brikata Dyan Gatotkaca salira manandang ana mancat pundak nguntir jangga jebul satriya ora weruh marang aku iki wongsa kajiman masa ngertiya marang aku wah satriyane bagus wah barengose sekepel sesijih bathuk dadane mencorong sak tebok gedene wah mbok menawa iki kang bakal dadi tadah kala mangsane para maju barat weh aku ora dadak tak takoni sing wigati ana bocah bagus enak rasane wah tak gigit mesti sirna Margalayu kocap kata nalika Semara Raden Gatotkaca marangguli para kajiman kacokot jangkane ropak Kapidara Sirna Margalayu Raden Gatotkaca Pak Boy, marpating angin-angin upayanen tribawana tandhek renda tarambaya Kakang Gatotkaca kok malah nibos Konjumantara mongko aku karo Kakang Gatotkaca mung loro tok kudu bisa nyingkirake bebendu. Lah nek aku ora iso nulungi Kakang Gatotkaca apa aku bisa ngakon ngewang-ewaki adhiku Abimanyu. Kang tangi Kang. Arep udane deres ora apa-apa Kang. Tangi karo nyambut gawe. Men ora teles kabeh terus ya entuk berkah barokah Kang. Oh aku kelingan aku dikei pusaka karo yangku kaki Baruna jenenge ana upas warayang karo upas temanten nek upas temanten tak urut metu banyune tak nggo nambani wong lara sing durung winanci tumenging pati bisa wali teman jati teman mulya sing upas warayang nek tak tandhakake tak nggo nyungut mungsuhku bisa nemahi kapralaya mula dina saiki gandeng aku duwe pusaka upas temanten coba tak uruti banyune tak tetesne ana ngarsane Kakang Gatotkaca Caca muntap lergi netap netra kocak magroyang Kakang Gatotkaca bisa waras bisa di ana apa Kang kok nibos Konjumantara saka rumangsaku ji aku mau kaya dicokot sawijining Gandharwa
bangsane Kajiman. Oh iya iya iya. Saiki ngene Kang, aku tak takon karo Kakang Garutkaca. Piye Di? Jare Kakang Garutkaca biyen kuwi lair dijeji nang Kawah Candra-Dimuka. Ya pancen mengkono adiku Antasena. Lah bebasan otot kawat balung wesi, sungsum gegala, brenga sedom, driji gunting, jempole pangot, sikute petel. Iya. Karo dewa kowe kei pusaka jare dikei wujuding pusaka. Sing kanggo bisa ndeleng bangsane Kajiman. Kuwi jenenge apa, Kang? Di kowe nek di watek kuwi jenenge Suket Kalanjana Siti. Lah saiki aku tak takon. Sukete mau isih apa ora Kakang Garutkaca? Yen tak eling-eling suket ki jeh tak simpen jroning sumpingku. Ana sumpingku sisih tengen. Lah nek ngene kira-kira suket iki ana gunane apa ora? Nek coba wae. Nek disipat mau bisa kena kanggo gawe, coba Suket Kalanjana sipatan men kanggo galut nonton jim priprayangan barang sing wis ora katon. Rikata Dyan Gatotkaca salira manandang ana. Oh. Ladalah di jebul ana ana buta sak harga siwi. Arga kuwi gunung siwi anak sak gunung anakan. Iya Di. Saiki ngene, coba aku tak genten disili pusakamu mau supaya aku bisa ngrewangi marang Kakang Garutkaca ya wis ayo. Tak sipate mengko kena kanggo ndeleng marang. Oh alah ya bener ayo Kang. Ayo. Kaenak ora disikirke sik awake dhewe ora iso golek ngewangi golek wahyu iku aja ayo Kakang dibebarengan disikirake. Tututana ing katututan yana ngalas wimba muka malsa kang rinanjing Ong teteyang Kalarudra Paracika blah iblis lan jigjigan. Wah, kowe weruh marang aku. Oh papamu dasar kepara nyata. Ayo kowe iki sapa Paracikamu ngendikan kamu? Wah, kowe tambutan marang aku. Aku patih Parajineman Sindung Karbo. Sing ngerake gak balung candak ilu-ilu Banaspati. Merga kang sangka iku kowe mau tak sengguh ora bisa urip arep tak pangan. Arep pakake marang andahanku. Para Baju Barat lek nom mripatmu jerengen karnamu. Ya aku iki Raden Garutkaca Satriya Pringgondani. Bisa mangan marang aku. Kelakonku ini bisa ngelangkai bagi. Wah! Parat wani marang aku. Ojo menggeloro pati tak ujuti. Leno panginamu tak tamah
selilit tankiyo leno pangendamu parapteng lalis bolo perlamarang Gatot Kaca. Cocok bang mawi ngowi ingis Kumecut patoning ladi Digdaya Sekti Mandraguna wah dudu tanding kuah aku tak golek pangan liyane cetha iki tatya tedhaki ke sumur besing matu ijiringan Danaware ora kang kena kanggo sepedengan aku tak golek pangan liyane endi wong sing ana Sukerta.